Prabu Kresna. Iya, dasar para nyata. Ora Bagong mbok kowe iki eling. Kula ora redeng lali kok. Lho, nek ora lali mestine kowe ngerti tata krama. Kula ngertos. Nek sebabe apa kowe ndek tingkah laku sing kaya ngono? Wong ki nek kekarepane ora kasembadan tingkah lakune sak karepe dhewe. Lho, Werkudara Janaka nganti mundur gila karo kowe. Gila wae. Kula perange ngawur. Sak karepku nendangi sak penake dhewe. Tak dilati pupune. Sapa Werkudara gila merinding kabeh wae. Janaka candak tangane jempole yak cokot. Us. Perangmu ngawur, ya men, sing penting menang. Lah saiki enenge aku apa arep mungsuh aku? Lho. Kresna sinayang manggelung mintonaken. Mintonaken dewe kramanira.